Hati, woi. Kok ngabari? Sret kalau. Oh, neng Amerika Pak aduh. Ada sayang. Dah. Paketmu untuk kalau di. Oh iya. Apa wis sampel? Mbok paket. Oh, Allah. Goblok. Kamu teriaksi. Nyokek nama ibu om. Paket apa tuh, Din? Skor PDW. Udah buka lagi. Paket apa tuh jadi? Ki saman toh nganune. Apa jenenge? Bane-bane steril kan, ready. Wah, perjalanan. Yo mau rumah ketok. Itu kocrok mesti lewatnya yang lemah-lemah. Perjalanan sekitar 1 jam ya. Orang nganti saiki iki. Ora sang ngebut-ngebut. Kok ngeyel to 40 menit teko. Iya, maksudnya sekitar ya ora pasti lho. Kurang lebih. Ora aku wis ngitung pokoknya 40 wis. Lek mampir ning pom baru. Iki Nek kono NDW. di sini Yurumi. Hah? Ora Cek telung kotak. kok. Iki jan gundune ndi kan. Oh, tapi sepenak toh? Hah? Lek iki dijamin taline kuat. Iso belajar. Kurang aku lebih padot. Padot iki lho saya. Dapat satu orang. Oh, ora. Lek nggo perjalanan adoh yo kowe kono lho. Baik kalau aku. Dibeli sih. Halo rasa? Dapat tahu aku panggalan. Dibeli nih ya. Oh, ora. Wis to iki kuat ijan wong akeh karatane. Iki malah kakandelen ora penak nggo nyepote kangen. Lala gunting. Iki kuat. Positif. Ora lancip kecuali nek nggawa kayu kan ogrek-ogrek iso pedhot. Iki kan Jalan penak. anteng deh. Karo bayi ngamplok ngono. Godo. Setting. Payung ya digowo. Selek udan lho kan bodo-bodo bisa udan to. Masa Allah. Udan dia bodo wis lewat kok. Ya makanya dia tak gowo. Wulan yo suwi men wong ngantri to Den. Ya sabar to. Kalau teko lho. Ganti angle ini. Set. Teko ulang. Padang teko lha yo suwi aku yo ngelak aku njaluk sithik ora adek Sabtu kan. Gak. Gesak. Alas serutmu setengah botol. Kalau ngeserut mesti langsung setengah botol. Kilo le. Ono memang. Anaknya sudah 2 nanti. Yang satunya merantau tapi nanti kita merantau jauh pas bulan 6 ya. Kan Juni. Balik-balik belakang. Iki apa Mas sepil iki parfum bos, parfume dhewe sing arep depo atau tuku tinggal cek nang etalase ngene Andini bos. Aku golek apa komplit nang etalase kono.
Icik ngenteni wulan tuku es iki lho. Arep nggo bontot ning dalan iki lho. Yo kok kayak gini. Kayak kene terus diombe. Piye ngombene? Ben ora dehidrasi. Enggak sih. Setel barang bawaan touring iki, Bos. Setel touring jan asli. Lan piye to selak magrib lho kowe. Oh, iki ora dik. Dan kamu kok ning pas sedurung di packing. Ya itu bawa. Sampel. Sabar toh. Magrib kowe kebeteng ngono ora apa-apa? Ora apa-apa, jam 09.00 ya wangi. Orang bulan. Tarung deh. Lampu-lampu tuh. Lampu disco. Lampu disco. Suwi ya wulan. Suwine pol wulan, Bos. Dinteni malahan. Suasana sore hari ning omahe Andini, Bos. Wulan lho suwine pol tuku es. Jane ngapa lho. Paling aku engko rene nek gur jemput wulan sekolah anu kuwi, Bos. Wis gak enek ayang beb neh san. Wis gak enek ya galo merana aku. Dipetani lho. Ceket-cekembret. Ceket-cekembret. Ngapa? Iki kan dini sampai kelas 1. Kucinge iki to? Umure. Tuwek diluk neh oek. Ora. Pakanane lu beras mentah. Kok iso? Lho ora betul. Paman. Settingane kuat iki settingane bolo. Paman akan Kalau ulane lho. Ntar sik. Konten sik. Rekam. Ulan wis datang, Bos. Ulan. Lah iya. Ya. Ngatoke lho. Bojone arep kamera to. Ulan wis. Ora iki di ya trae motor dienggo petarung ya ngono kuwi. Iki mbok anu to. Ganti lah. Macet nih. Yo. Iki lho, Bos. Es lho, Bos. Es. Aku njaluk sak sotan godi. kuwi kan loro ta. Ya karo ulang, ndok menang menjelang. Tok menang. Malah aku musung iki lho ambekmu. Oke ku. Langsung tau. Ya sampean lagi? Ya ku tak pun ora aji. Kowe karo aku. Ya ora. Wis ati dhewe aku. Ya. Kerbos wis arep mangkat, Bos. Eling-eling apa sing lali? Wis to besok nih. Besok nek. Tenang aja ada mak yang ngaji. Ya nanti tak anterin sekalian kita jalan-jalan ya. Ora karo kataku rono. Wis dah sak sore cepet. Biar ngapa? Loh, HP nih. Iya to HP-mu lho. Ini tak tekel, Bos. Ya wis, bola. Konten hari ini ngene iki, Andini balik, ya wis ngono ae. Wis. Ya wis bola, iki Andini persiapan balik. Tati. Berarti nek iso pergi ke sana. Lho ora salim karo aku we. Ya duit lah.
duit entek garek 50.000 wae. Abote. Buat bos. Dagang. Jagangnya sih tak kamarku awas wae. tak unggah. Wis jagang aman. Wis nyerot sik. Nyerot wedang sik. Garek loro no. Mau telu. Engko telu lan dilukne lek gojak. Wah, seteling ini ki bos, wanita petarung iki. Wah. Nggo kacamata wis helme enek kacane ya nggo kaca. Kae lo sulap engko. Wah. Apa jenenge hewan-hewan cilik lak magrib ngono. Ngono ta. Oke, kalau begitu maumu. Ngono kuwi ternyata. Ayo, Mbak, balik. Wis helman kocoan. Balik. Hati, woi. Kok ngabari? Sret ke lo. Oh, neng Amerika Pak aduh. Ada sayang. Wah, kaboten jae. Kabeh barang digawani lho. Wah. Wes. Sepian iki mboke. Ndahno kowe tinggal ning Jawa. Sok mben anake wis rabi ada kesepian. Cah. Kayak nang Jawa. Kan buku balik sih. Kak. Iki yang kau balik. Lah iki ora digawa balik Andin ora digawa ning kosane kok. Iki sing tak gawe. Duwe tapi elek. Lan. Ngopo we? Nah, ndelok ulah nyapu sik wae, Bos. Dang, aku. Tak vlog nyapu. Penonton iki kangen kowe nyapu. Nah, nyapu njaba sik mumpung sik padang. Juh, ngono ku karetku mbok guak iki ngono. Kowe korek sapa? Ngawur diguak, Bu, korek, Bu. Ya kuwi bene kuwi engko. Ya Ding. Ya. Pep. Iya, Pep. Jalan. Ojo. Canduan Enggak jauh ora durung nek. Oh iya. Ojo. Ora oleh. Oleh. Iya lho. Ora oleh. Kuwi nyapu piye to lan? Cah iki lek nyapu piye? Bojomu brewok nggo nyapumu lho. Tinggal dicukor apa? Lho, brewok permanen kok. Ora iso. Ora kena diklonthok. Enek kok. Kira dhewe sing. Brewok permanen iki enek. Wah, sono ndene bojomu ya brewok. Ya berarti dhek mbiyen ora. Oh. Omahmu sepi, Bu. Sepi apa? Biasane ya koyo ngene no. Kapan dolan? Balik to. Bentar ya, Rena. Dede karo apa? Mancing. Dede apa mau sekolah? Wes kuwi. Kosek. Nggo nami golip ora kena dalan TikTok mulai. Kak. Nami gara-gara usia ambiyen kaya ini nami. Empung, gendlo leperaken nena. Oh. Wis TikTok shop ora kena. Apa-apa. Alamat ora kena. Buh. Lah kowe mbiyen malah mbok terusne wae-wae cilik kae gati gawe nek.
Tapi yang engko ndelok nek wis usiamu wis nganu cek panggah ora. Ya ora iso nggo ngopo-ngopo sok mben kuwi. Enggak enak gampang. Yo penting IG cek aman ya. Cek gede. Followers tenan aja. Angger setiap dina nge konten ya cepet. Ya wis bola. Konten hari ini yang ini iki kegiatan sore hari ini Wulan. Sing padha kangen Mas Aji kok wis ora ngonten meneh. Ya iki aku wis mulai semangat neh. Engko nek enek mau meneh kita ngonten meneh. Wis rampung weh? Wis rampung. Lah berbodi bar diresiki. Ora usah diresiki neh. Terus dirsiki. Heh? Terus dirsiki. Lah iya. Kuwi ngono kuwi dadi support terus neh YouTube-ku pantau terus neh di-share-share neh koncone sing go ngerti ya di-share-share neh. Bolo pokoke ben aku semangat sing nonton akeh kan semangat didelok nih. Ya wis ngono ae konten hari iki. Pokoke aja lali di-like, subscribe, di-share, di-komen, pokoke di-share sing paling penting di-share karo di-subscribe kuwi paling penting. Ben wong-wong menyebar ngono ae. Nantikan konten-kontenku selanjutnya.